Ramadan marhaban ya Ramadan marhaban ya marhaban madon ya astagfirullah gemas yang pun dari aku Tes nih di kafe di kon rondo. Indonesia cari jogo sopo ya. Tutu ita. Tutu kilo. Iya. Ini macaan koyo ustad nopo dia sam. Biasa gini lo ngaji lo. Tadarus Al Quran bubar tarawih. Ngerti pra? Ini rokok mau bawa yang terane sak. Yo gue ya naik gue ya lingkungan yo gue mau. Wong rokok kok naik jenenge blas ini. Bapak kok ngerti gue? Oh tengkok ana. Astagfirullah. Ah, penake timbang kowe randhe kegiatan nyewaki jogo Indonesia iki lho. Indonesia iki jogo le pemerintah ngendi? Lha iku ora ngerti iki lagi usum bojone wong di gondol. Iya. Bojone wong opo? Bahaya iki Indonesia lagi bahaya. Wis tak saling mri, saling. Iya, aku tak saling sik. Ngobari tak kandani ngene. Rondo, Joko, Rondo. Oke. Tas. This is Benu. Apa wi? Ya kowe kuwi. Ya tak kake lo. Waduh. So. Iya. Sik mau. Des. Wah, ya sa Benu. Aku salim dulu. Ayo. Halo. A few moments later. Aku ora mbok info. Jare ada yang hang kok di Indonesia. Ayo we. Iki asline. Iki jane iki rondo ngene iki ecake wong-wong ngono. Asline. Jane adine. Jane yo ketono. Rondo wong loro tok. Dadukan yo ora enak. Lah yo jenenge adil iki lagi anu lho. Panen wong-wong kuwi tak jelas. Kere Barat Suki Meteng Wiki Sowaru nih ram kok hamil orang lagi orang anak uang belas tenan orang lagi lah aku lo pau dua rumah kamu deh ini Indonesia pira sih jogo saya mulai nih buaya jadi nih gini jogo Indonesia entahnya rondo ngapeti marang wong-wong ini lo jadi supaya nih wong-wong ditinggal terawih-terawih ini anak dewe ini gini jago mau main wong iya udah rupa anak sih iya minimal ngerokok orang yang ini ngerocu dek apa ini dek medenia tuh ji blur medenia apa aku loh orang rupamu loh wadah orang rupamu wadah penanan aku loh gudikan mengkorok blok gudik ngerokok Pak lu di. Wedi ngopo? Iki lho gak malu. Wedi ngopo? Delok ya to. Kak. Kunci. Iki delok kan. Iki malah rondo kok. Iki. Iki ora enak ulo. Ulo lari yang ngono kali. Iya kok. Mau mau nih gak apa-apa. Kuwi ku minu. Balang gue nem. Eh untung tuh. Kok lagi. Kok sih? Aku arep mlebu ae aku. Aku yo melu. Aku melu.
Sik sandale keri, sandale keri, pintu keri. Pintu keri, pintu keri. Hai, kosong-kosong malam ngopo we. Tidak bisa menahan hawa nafsu we. Getak e dicopot gak cuk iki. Kosong-kosong ngopo we? Eh, meh coling sih. Kok matamu gerah ungkal arit nanti ngopo iki ngopo piye? Kowe ngopo iki ngopo? Aja ngomong aku tak duit. Nabiati sama orang sarapan. Luwe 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 nang omahe nek sego aking gelem piye? Apa suket-suket kae? Ah, utang duit. Dit piro jalu lho. Sembarang meneh gawe kena gawe tuku soto lho. Eh, lha kan yo tening ndi? Sembarang meneh pokoke tuku soto. Yo. Nek tak gawe ning enek sarate. Apa iki? Iki dhewe apa iki? Oh, mau tak sawangot ya. Lah kowe manis ya? Iya. Manis seperti apa? Manis seperti apa? Seperti senyummu. Aja mama kaya anu, Dek. Ya aku utang duwe kok malah merekatkan utang apa ora, pamplan pisan malah. Nyo. Kok iki mesti kowe. Dikei ra matur nuwun mangga merengseng wae. Matur suwun Pak Guru. Kula pariyen ajeng sarapan. Iya, lah kudukmu mogok ora? He? Kudukmu mogok ora? Ora. Apa bro iki kaya ngono kae? Eben. Kacau ae. Ini saya sok mau ni kalau ngalok, kong ngarit tu anu ungkalan tu kira col ni. Lo mas, deh. Cepat nanti ya. Ane panas mana deh ni? Cul.
Halo, halo. Astagfirullah. Warak ya toh, misal samkiron ngarit, bermadang, warak ngarit, sukses, biyen tak kira gampang. Kelunyatan cah kayak, ditenono engko. Ayo ono we. Poso-poso arep ana degan jarenge poso. Ancak nau gak lara jantung ini. Wong lara jantung ya kaget. Lha iya. Wis setrup. Setrup. Iya. Panas wae iki. Dawane iki tenggorokku kering. Kering kaya gone bayaku. Opo kuwi? Wis ora berarti bayaku. Delan cutang e cutang. Sikile. Sikile nelo. Mlekek. Mbok kek jari banyu ni song nimpes. Musim 3 jane iki. Lha iki di tanduri jagung prayo. Ora tak kandani sik. Ya sik menang sik cangkemmu tak lingguh karo tak rungokne kowe ndanyi kok. Ora ya ngerti to iki wulan poso. Iya. Setane padha dikrangkeng. Lah kok ya isih ana sik ucul siji ngono rek. Ucul dapurmu ta setane? Lah ora kowe iki? Lah aku setan. Lah kowe omongan lho karo aku. Berarti kowe ya setan. Setan bocah omongan ta ya. Lah iso. Li mulane kuwi, kowe kok iso iki sak omongan setan. Dan pikiran, iso pikiran ora? Pikiran dipikiran. Wes mare pikiran iki, mare pikiran iki. Mare pikiran. Berarti ra dedet tenan kae pikiran. Pikiran. Bocah. Momok. Momok kalau momok. Ayo ndang mulih wae yo. Iki sapine selak keluwen. Sapi apa? Unta. Ya wis ayo bakake kok iki. Nek suwan denganmu ngeyel to. Lagi emang nang ndo. Asa. Yo, mulih. Iki bongkok sik kok yo kayak bongkok sik kok. Enggak kongko aku ora kuat. Ini kan teman nih, gitu. Teman tapi mesra ini. Ngarep sampe dijane mbok kok pakan obor tapi ngerti sapi ning omahe. Ayo ndang ngene numpak dhuwur. Numpak dhuwur, numpak ban, numpak ban. Oke. Bajimu, bajimu anak ranceleng. Masyaallah. Lu kok ngene iki iki? Dadi jambinge sithik ngene kok ya ya apa di gondol mbok rondo apa di pengen dulu ya. Itu anu ya. Itu jare langit ya. Lagi kan. Lah tenggelam dalam kemesraan bocah iki. Nah, wis piye yo ora nek temani ning ban-ban ya rame ning dibirane. Iki ngene ning ndi? Tenggelam dalam kemesraan lan gondol anu.
arwah sih lah, apa? Andu ya, rondo ya, eh, kan gotong ragu dia, apa, short, nyarit, geleng, tapi.